Katuraken panuwun mbok menawi mangke sampun samekta ing gati samudayanipun menggahipun tata laksitaning adicara badhe kula wiwiti. Kula nengga cecala saking para kadang utanipun saking ngersanipun Bapak Sudarminto Ibu Uswatun nggih. Mbok menawi samudayanipun para paraga ingkang badhe ngayahi gati wonten wekdal siang punika sampun samekta mangke giya kawiwitan menggahipun tata laksitaning adicara. Nuwun sewu, nuwun duka. Bapak Sus, Bapak Hang sampun rawuh napa dereng? Bapak Hang ingkang tinuding pasrah dereng. Ingkang tinuding Nggih, kepareng para rawuh saking ngersanipun kadang pisan wekdal siang punika ingkang sampun rawuh tata laksitaning adicara ya kawiwitan. So kepareng kula badhe hamiwiti menggahipun tata laksitaning adicara ingkang sampun rinajik tuwin rinumpaka dening Kang Hamengku Gati ngersanipun Bapak Sudarminto Ibu Uswatun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sih rahmat saha tentrem rahayu awit saking sih wilasanipun Gusti Allah ingkang hamurbing dumados. Mugi tansah tumedak lan tumantuk kajiwa miwah kasarira ing jiwangga panjenengan sedaya dalasan kula Wradin Sagunging Rahayu Satuhu. Pramila kanthi ngujuaken syukur dumateng Gusti ingkang Maha Agung awit saking pangantinipun ngantos kula lan panjenengan sedaya saged nyawiji makempal ing papan puniki kanthi kebaing karahayon saha sinarten hanya nyuwun dumateng Gusti ingkang Maha Agung awit saking pangantinipun mugi-mugi pawiwahan wonten wekdal siang punika wonten ri kalenggan punika saged lulus raharja gancar rancak tinebihna saking sedaya pambeng nir ing sambe kala. Nuwun dhumateng para rawuh kang satuhu kinurmati, para sepuh bini sepuh ingkang sampun pono ing pamawas saha lebda ing pitutur. So dumateng para alim ulama, para kiai, para pangarsaning agami kang saben ari tansah sumanding dumateng pustaka suci wahyuning ilahi kang satuhu tansah kinabekten. Sumrambah dumateng para purna karya labet praja sarjana sarta sujananing budi kang satuhu tansah kinurmatan. Boten kata lumpen dumateng para kadang muda werda taruna kang satuhu
Bagya Mulya. Kepareng kula sowan wonten ing ngarsa panjenengan sedaya ing mriki minangka hangemban dawuh saking Kang Hamengku Gati dawuhipun Raka Mas Bagus Chandra Eko Ardianto dalasani Mas Ayu Nur Laili Naulil Hikmah Atmaja putrinipun Bapak Maryun Ibu Hajah Isnipah ewadene ngersanipun Bapak Sudarminto Ibu Uswatun Kasanah kang pidalem wonten tlatah Banyumanis RT kalih RW 6 Kecamatan Donorojo Kabupaten Jepara. Saperlu ngaturaken tata laksitaning hadicara menggahipun hadicara kang badhe lumadi wonten wedal kalenggahan punika ninji anamung setunggal hadicara kang badhe lumadi ninji pasrah saha panampi para rawuh kepareng kula sakanca wonten wedal siang punika saking Gemar Musik Dalasan Sakti Audio sedaya para kadang ingkang samya hangayai jejiban namung saged ngaturaken sugeng siang sugeng lenggah kanthi mardu mardikaning manah nderekaken tumampaking tata laksana hadicara ingkang badhe lumadi wonten ing purwa madya ngantos wusana saha ngaturaken sugeng ing samudayanipun nuwun. Para rawuh kepareng hamiwiti tata laksitaning hadicara namung setunggal hadicara ingkang badhe lumadi ananging saking kadang operator pandaya swara hanganti mic wonten ngandhap kagem lumadining hadicara pawiwahan wonten wedal siang punika. Kasumagaken ngersanipun Bapak Haji Sukamat minangka duta saraya saking ngersanipun Bapak Maryun Ibu Hajah Isnipah ngaturaken pasrah menggahipun Sri Atmaja risang pinanganten putri Nimas Ayu Nur Laili Nulil Hikmah pramila kepareng sawetahipun wedal kula aturaken nuwun. Warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajmain amma ba'du. Pengersanipun para alim, para ulama, para kiai bunyai ingkang satuhu kita tenggo sabdo tamanipun ingkang satuhu kinurmatan sesepuh bini sepuh aja sepuh tai kasepuhaken ingkang boten saged kawastanan boko setunggalipun sedaya kemawon ingkang sami pinarak utawi sanesipun ingkang satuhu dahat kinurmatan boten kata lompen Sohibul Bait Bapak Sudarminto Sakutra Sakala Wangsa ingkang satuhu kinurmatan monggo ing enjang menika seradi siang ngaturaken puja hastawa puji astuti wonten ngarsanipun Gusti ingkang sampun maringaken rahmatipun dhateng kula
saha para kadang ingkang sami samapta pinaraan. Sesepuh pinisepuh aji sepuh ingkang sepuhaken ingkang satu kinurmatan. Sholawat salam katu Rasulullah Muhammad Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Jalma pinilih ing Gusti ingkang Maha Agung ingkang pantes paring pangsama syafaat dhateng umatipun, mugi lumuntur kula saha panjenengan sami. Amin ya robbal alamin. Minangane atur mboten kata lompen kadang sepuhanem kakung Sumawana Putri ingkang sanes kapitadosan ingkang samya nunggil karep sedaya kemawon kula aturaken sugeng enjang seradi siang sugeng pinaraan mugi tansah karahayun. Mboten kata lompen kadang kula biwara ingkang sampun paring wekdal dhateng kula saperlu minangka sulih sarira utawi duta sra saking Bapak Haji Mariun Ibu Hajah Isnipah sagutrah sakala wangsa sak pendherekipun sedaya minangka talang basa kagem Bapak Sudarminto sagutrah sakala wangsa Bapak Haji Mariun kanthi dipun awali salam taklimipun kanthi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kala sampun dipun kasebataken wonten ing ngajeng bilih pasrah manten. Nuwun sewu kala wingi mantenipun sampun dipun pasrahaken wonten ing Damarulan sampun dipun tampi kanthi rena ing penggalih ing enjang menika gentosan dipun pasrahaken kanthi jejuluk ngunduh mantu utawi gandeng dhateng putra sekalian. Ngaten. Kagem Bapak Sudarminto sagutrah sakala wangsa ingkang satu kinurmatan. Kula saben nderek berangkat saking dalipun Bapak Haji Mariun. Nglangken suku ngetutaken kedheping netra. Sedaya ngantos dumugi dalipun Bapak Sudarminto kanthi tebih nirbita nirmala nir ing sambikala. Nuwun sewu Bapak Sudarminto sagutrah sakala wangsa utawi dalah ibu. Kula saben nderek ingkang sampun dipun aturi lenggah niki wau dereng dipun pinarakaken umpami wonten setunggal kalih ingkang mendhet jajan ingkang sampun dipun jejer dereng dipun pinarakaken sampun mendhet kula ingkang nyuwun pangapunten. Ngaten. Kok sedulur Damarulan saking Bapak Haji Mariun kok do ndemenakno ora dikon terus saged do napa nggih mendhet piyambak ngoten. Saking apike Bu. Niki kekeluargaan. Niki tali silaturahminipun saking Bapak Haji Mariun sekedar ingkang dipun aturaken mugi kanthi rena ing penggalih. Samenika intinipun sabadanipun kula matur ingkang kados mekaten. Kula ngaturaken pinanganten sekalian ingkang sampun kaijabaken kala winginipun sampun sami ajeng napa-napa wis sah mboten masalah niki. Niki kula aturaken Bapak Darminto dalah ibu mugi adik kula Lala ora tak pek Lala ngoten mawon niki panjenengan tampi gula wentah sebab ini sampun sarjana ning ya pikirane menawi dereng sek kaya wong diwasa ngoten. Mangke mboten usah ewah nek ten mriki kok kurang pas pamane kurang asin kurang napa panjenengan ingkang ngaruhi. Insyaallah adik kula Lala mboten tersinggung. Iki kurang asin lah, iki kurang asin ngoten. Ngoten caranipun. Niki ingkang sampun kula aturaken mugi katampi kanthi rena ing penggalih. Salajengipun mirunggan sawantawis dinten Respati Cemengan kemis apa kemis wagi. Niki kula ngaturaken putra sekalian sak ponggawanipun terus ngaturaken kadang-kadang kula ingkang sak pendherekipun mangke dipun rumat sak batin pun rumat sampun badhe acara
ing enjang menika insyaallah boten dangu badhe wangsul wonten ing dalemipun piyambak-piyambak. Namun ing mriki nuwun sewu dhateng Bapak Darminto dalah sekalian restunipun mangke lumakunipun saking mriki dumugi dalemipun piyambak-piyambak kajampangi ing Gusti ingkang akarya loka tebih saking nirbita nirmala nir ing sambikala dugi panti balenipun piyambak-piyambak. Mekaten ingkang kula aturaken dhateng panjenengan sami Purwa Madya Wasana ingkang kirang rekna ing penggalih. Saking cubruking kula boten saged matur ingkang sae. Kula nyuwun sih samudra pangaksami ingkang tanpa pepindhan. Akhiripun saking Bapak Haji Mariun Sakutra Sakala Wangsa sak pendherekipun ngaturaken wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq walafu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturaken panduwun pasrah ingkang sampun dipun aturaken saking keluarga Gung Bapak Haji Mariun Ibu Hajah Isnipah. Nuwun duka, nuwun pangapunten Bapak. Kula wonten ngajeng ugi kula sampun matur, kula dherekaken lenggah sinambi ngrahapi pasugata. Pramila kula kinten saking ngersanipun Bapak Sudarminto dalasan Ibu Uswatun Kasanah enjang punika hanampi rawuh jeung andika sedaya kanthi lega legawaning manah ngaturaken panduwun. Daya-daya pasrah ingkang sampun dipun aturaken kiyo katampi saking ngersanipun keluarga Gung Bapak Sudarminto Ibu Uswatun Kasanah lumantar duta sarayanipun nuninjih Bapak Carik ingkang saking telatah Pondoan Bapak Susanto sawektahipun wekdal kula aturaken nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'alana bainakum mawaddatan wa rahmah al-ayah. Sih rahmat tentrem rahayu wilasaning Gusti ingkang Maha Kuwasa. Mugi kajiwa kasarira ing jiwangga panjenengan dalasan kula Waradin Sagung Sasomo Raharjo Rahayunis Kolo Satu. Para sepuh pinispuh ingkang dahat kinebekten, para alim, para kiai ingkang satu poho ing pamawas miwah ledo ing pitutur so ingkang tansah kula dherekaken sedaya fatwaipun. Dumateng Sagung keluarga ageng Bapak Haji Mariun dalah Ibu Isnipah saha pangiring temanten ingkang mijil wonten Damar Wulan Kecamatan Keling Kabupaten Jepara ingkang sagung pakurmatan. Ugi dumateng keluarga ageng Bapak Darminto dalah Ibu Uswatun Hasanah sekeluarga ingkang tansah kula tresnani mboten kesupen dumateng risang penganten kekalih Mas Chandra kalian Mbak Nurlaili ingkang siang menika ingkang tansah bagya mulya, ugi para rawuh para lenggah sinedahan Wreda lan Muda ingkang minulyan budi. Keparenga kula Susanto piniji matur nyarirani Bapak Sudarminto saperlu tumanggap sedaya dawuh pangandikanipun Bapak Kiai Haji Sukamat Kolowo. Langkung rumiyin sumangga sesami ngaturaken puji syukur sahanda pepodo wonten ngarsa dalem Gusti Allah Subhanahu wa taala. Bikauli alhamdulillah wa syukurillah wonten ing kalodhangan siang menika panjenengan sami saged pepanggihan wonten dalemipun Bapak Sudarminto menika
kalis ing sambi kala. Shalawat ugi salam katur kunjuk dumateng Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Bikauli Allahumma sholli ala Muhammad ingkang punapa kula lan panjenengan sami langkung-langkung dumateng temanten kekalih benjang pikantuk pitulung ugi syafaatipun ing yaumul kiamah. Amin amin ya rabbal alamin. Salajengipun ing ngajeng Bapak Haji Sukamat sampun atur salam taklim wilujeng. Salam taklim menika sampun kula tampi kula aturaken wonten ngarsanipun Bapak Sudarminto. Koso wangsulipun Bapak Sudarminto ugi ngaturaken salam wilujeng pambagya menggah rawuh panjenengan kanthi pangajap wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng rawuh, sugeng lenggah, sugeng sanudayanipun mugi kunjuk dumateng keluarga ageng Bapak Haji Mariun dalah para pangiring temanten kanthi pamuji mugi-mugi manggihaken kabejan kabagyan sarta katentreman mirungganipun dumateng temanten kekalih saged nggayuh keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah fid dunya wal akhirah. Amin amin ya rabbal alamin. Ing siang menika Bapak Haji Sukamat sampun nglarapaken penganten kekalih inggih menika Kusumaning Dia Ayu Nurlaili Naulil Hikmah Sarjana Gizi. Putra putri kinasih Bapak Haji Mariun kalian Kusumo Bagus Candra Eko Ardianto sarjana terapan kesehatan. Makaten nggih Pak Darminto. Ngoten sing ngapalke selapan dina niku. Temanten kekalih sampun tinampi kanthi gumbiraning manah. Ewa dene bab wewarah kinarya nggula wentah dumateng temanten kekalih mangke badhe kawedharaken pribadi wonten dening keluarga ageng Bapak Darminto. Kersane wonten bebrayan kemasyarakatan tlatah Banyumanis Kecamatan Donorejo Kabupaten Jepara menika kanthi kemasyarakatan kanthi sae mekaten. Amin. Jangkeping ngatur kula niku wau sampun tinampi sang sanggen nggih, sampun tinampi wonten ngajeng keluarga ageng Bapak Darminto ngaturaken agunging panuwun kanthi pamuji mugi-mugi sedaya keluarga ageng Bapak Haji Mariun dalah Ibu Isnipah lan sedaya pengiring temanten pinaringan rejeki ingkang berkah barokah dipun leliru matikel-tikel dening Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Pungkasane ngatur kula panyuwunipun Bapak Darminto dalah Ibu Uswatun Hasanah panjenengan sami mirungganipun dumateng keluarga ageng Bapak Haji Mariun dalah Ibu Hajah Isnipah saged nglajengaken lelenggahan kanthi mardikaning manah ngantos titi purna pawiwahan ing siang menika. Panjurung doa sak rampunging pawiwahan wonten ing siang menika mugi-mugi kondur wangsul panjenengan pinaringan kalis ing sagung rubeda dumugi wonten dalemipun suwang-suwang kanthi bagya mulya. Mekaten atur saking Bapak Darminto sekeluarga lumantar kula nglenggono kathah kekirangan saking arah napa kemawon saking pasugata ugi papan pinaraan kula ingkang nyarirani nyuwun agunging pangaksama. Mekaten ing wusana pupuk pepuntane ngatur hayu-hayu rahayu ingkang sarmi tinamtu bagya mulya salamia. Usikum binafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Katuraken panuwun dumateng